Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Muhammad Zaki Al-Faridi saking kelas TPM 3. Kula badhe macaaken pranatacara siraman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagi kita sedaya. Sugeng enjing. Para pinisepuh, para aji sepuh ingkang tansah kinurmatan, Bapak saha Ibu, para tamu sedayanipun ingkang tansah sinudarsana, sadèrèngipun monggo kita sedaya memuji syukur wonten ing rasaning Gusti ingkang akarya jagat. Bilih ing wekdal punika saged sedaya dinten Selasa tanggal 12 kita makempal wonten ing mriki. Kanthi kahanan sehat, boten wonten alangan setunggal menapa mawon lan saged ngestuni adicara siraman calon pengantin putri anak ayu Ajeng Kusuma Saraswati putrinipun Bapak Heri sekalian Ibu Sulis. Para rawuh, Bapak saha Ibu ingkang tansah kinurmatan. Boten kesupen ing adicara siraman menika ingkang winengku gadhi ugi ngaturaken panuwun dening Sanggar Rias Atta Makeup ingkang dipun panggersani dening Mbak Atta dalah Abi Studio Foto. Mugia saged mranahi ing penggalih. Mabekten katuran dumateng Bapa dalah biyung kinasi lenggah ing demper ingkang sampun ketata kanthi laksana. Bapa lenggah ing sekiwa temening penganten sadèrèngipun jinama sing pari. Mas calon temanten putri ing mresani Bapak dalah biyung kinasih nyuwun idi pangestu dalah nyuwun agunging pangaksama mring ingkang rama miyah biyung kinasih. Awit calon temanten putri badhe lumebet ing bebearan enggal. Tangkepin asta sarwa sumembah ing pabedaning ingkang rama dalah biyung. Calon temanten putri ngaturaken rama dalah biyung kinasih. Kula ngaturaken sungkem pangabekti saha nyuwun abdi pangaksama sedaya kelepatan kula. Serta kula nyuwun tambahing pandonga pangestu anggen kula badhe dhaup palakrama kaliyan Kang Mas Aji Saka Wijaya. Yer nini putraku, tak dompa pangabektimu. Wis dadi kewajiban wong tuwa lara manggula mentah kowe ya ngger putraku. Yen ana nakale lan wongkaling anakku wis lumrah, ora ana kalumputan sing sandang. Kelamun lega lila aku lan ibumu paringi pangapura. Dak paringi pangestu anggonmu arep jejodohan. Tak dongakne mring Gusti Kang Maha Kuwasa, muga-muga bagya mulya uripmu semlurung nganti sak lawase. Senadya mboten namung menika ingkang putra sumengkem ing papadhanira ingkang ramah dalah biyung, nanging raosing penggalih ingkang rama dalah biyung satuhu beda. Tatkala sinembah pepadane kadya sinenggal mayang batine. Trenyuh jroning wanardaya, trenyuhing nala ingkang dolos sinayudan. Tatemah rama dalah biyun kuwawa ngapa tak tumestuni waspa. Luh marwayan tumetes dinapi kanthi rumahing asta mringkang putra. Minangka pratandha tumuruning nugraha bilih ingkang rama dalah biyung ingkang sampun paringi lidi palilah. Miwah pangestu dumateng Kang Putra nggolina arsa dhaup palakrama paripurna ngabekti ing pepadhanira ingkang rama kakung dalah biyung kinasih. Kang Putra calon temanten mring ingkang rama dalah biyung lumampah tumuju susana jamas pasiraman. Amri samekta miwah gangsal samudayanipun kaping rangga kula aturi
kuninga bilih ingkang badhe paring jamas pasiraman samangke inggih menika. Para pepundhen, para pinesepuh, para cacahipun pinilih gunggung pitu amrih risang calon pengantin putri tansah pikantuk pitulungan kinansi ing sasama sinaket ring Gusti. Para pepundhen, dala pinesepuh ingkang kula aturaken, kula wau nggih menika setunggal Rama Kakung Irianto, kalih Yuli, tiga Eyang Putri. Kaperengga dumateng para pepundhen, para pinesepuh kasuwun pangestunipun paring jemas pasiraman dumateng risang calon pinangan santen putri. Tunggal ingkang pindah paring jamas pasiraman nun inggih Rama Kakung Irianto. Kanthi kebak ing pangati-ati sarwa sarwi binarung donga suci lumeberih toya baroding satron duning salira rusing ahayu engkles kadya siniraman tirta sawinu mobenani ayem tentrem sajroning kala. Ing kaping kalihipun kasuwun Ibu Biyung kinasih paring pangestu sesuci age-age mrepeti ingkang putri tebak ing sutresna jinamas ing wari risang calon penganten putri warodin ing sarira saking pucuking rikma dumugi samparaning ahayu. Tiga salah ejunipun karepe ingkang eyang nun inggih Eyang Putri paring pangestu dumateng wayah kanthi pangestu suci diri karana paring jamas pasiraman toya suci. Pawrita adi petang tresnane eyang marang wayah saderengipun angguyur toya paringi puji pandonga rahayu kanthi pinrangi toya pawirtasari mugia calon pengantin putri hayem tentrem kadya pinaringan pengayoman risang ahayu ring ingkang Eyang Putri piaringan pamuji donga miwah siniraman ing wari suci. Pangkas rikma dipilaras salenjengipun nun inggih Bapak Eri Arso mangkas rikmane ingkang putri. Niat ingsun metok rikmamu nduk putriku, muga-muga dadya pratandha sampuluring tuwuhmu wilujeng ahayu wiwit saiki putriku wis dewasa awal saka panggoning Rama lan Ibu. Pangkasan rikma winadah ing mok tinapi dening ingkang Ibu. Mugi risang ahayu nyambadani kekundanganipun ingkang Rama miwah Ibu kadidene sasmita pangkas rikma nun inggih wiwit sakmenika risang ahayu samekta bawa priyangga kelamun sampun keluarga mamun gesang tembayatan kalian ingkang garwa. Kondungan Rama kalih kakung tumindak bopong pungkasan ingkang paring sasmita gambok bilih ing dinten menika. Rama kakung saged bopong putrinipun ingkang pungkasan. Niat ingsun bopong putriku iki dadya bopong kang pungkasan. Sabanjurne putriku bisa bawa parinyangga urip jembatan karo garwamu. Kacukupan ing sanding buga bisa nemu mulya lan prahaja. Nanem rikma niat ingsun nanem rikmane putriku kabeh lelakon kang kapungkur wis kapendhem hamung tukula kebecikan tumraping bebrayan rahayu widodha nir ing sambikala. Dulang pungkasan niat ingsun dulang putriku pamuji didulangan iki dadya dulangan kang pungkasan. Ing sabanjure putriku bisa madheg ing pribadine dhewe nempa kanugrahane Gusti dadya pangayoming sesana sempulur ing salawase widodha nir ing sambikala. Sati dawet
Kawulyan bapak utawa Ibu Heri sampun miyos saking panti. Ibu Heri ngindit wakul minangka padahaning arta asiling sate dawet. Dene ingkang garwa nenggih Bapak Heri ngasta songsong kanggo sawega paring pepayung ring kang garwa. Ateges dadi wong tinitah kakung mono kudu bisa paring pengayoman ring ingkang garwa amrih ingkang tinitah patun ayem tentrem kalis ingkang wasumelang. Sarwa sarwi Ibu Heri mundhut dawet katuraken Bapak Heri. Bapakne piye rasane? Enak tenan nih. Rame anggenaira antri samya mundhut dawet. Dadya pratandha kelamun ing dinding. Rawuhipun para tamu antri daitir kadya kang samya mundhut dawet. Sarwa sarwi mirah anggenira Ibu Heri sate dawet ayu manis ing rasa mila samya suka pari suka ingkang samya antri badhe mundhut dawet. Boten wonten ingkang muciwa ing rasa sanya ing nala. Kajawa punika sajian dawet ugi dados pratandha bilih bapak utawa Ibu Heri suka dene ring sasemi. Satemene sapa wonge murah mring sesama bakal pinaringan murah mring Gusti Kang Maha Kuwasa. Makaten napa ingkang saged kula aturaken wonten adicara siraman menika boten kesupen. Kula ing mriki minangka sesuluhipun ingkang hamengkuwati mambali atur sugeng rawuh sinartan atur agunging panuwun ingkang tanpa pepindhang rening panjenengan para tamu sampun minangka pamundhutipun bapak utawa ibu. Para rawuh para lembah dene kula nindakaken urut reroncenipun adicara. Mula purwa dumugi paripurna tatamu kathah kekiranganipun ugi kekilafan kula. Mila menika kula namung nyandang lumuturing si samudra pangaksama dumateng ingkang hamengku